Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dina niku wau yang pertama dari Jember, yang kedua dari Jawa Tengah. Tebih, aduh iki sangune rada lumayan, tak tebel itu ini. Tapi nek engko muli liwate jalur yang lain ngoten. Mboten bosen jenengan kalih kula. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-qail fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Wassalatu wassalamu ala asyrafil bariyat Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabil amjad wa tabi'in wa tabi'in bisanin ila yaumil kiamat amma ba'd. Hadratal kurama wal fudhala, para alim, para ulama, para kiai, para sesepuh, para bini sepuh, para habaib ingkang hadir wonten ing menika majelis, khususan dumateng Akhi Agus Muktafin Ghazali Nur selaku pengasuh Pondok Pesantren Putra Duratul Thalibin, ugi dumateng ingkang sampun kondur Gus Verjon nggih niku bin Ahmad bin Siddiq. Bin Siddiq, Mbah Siddiq berasal dari Lasem. Lasem niku ya padha-padha Lasem, Sarang, Sedang dan seterusnya niku cara diurut-urut meh padha. Dhuwurane padha. Nek diterus-terusno niku hubungane kalih teng Lasem enten Sayyid Abdurrahman Basyaiban. Dan niku rodok mambu-mambu ngoten lho, mambu piye ngoten lho. Sampai kalih Yai Sadid barang niku juga dari Sedan. Nek diurut-urutaken di atasnya ya ada Sayyid Abdurrahman Basyaiban terkenal dengan sebutan Mbah Sambu. Jadi nek dawuh Gus Sadid, nek aku isih diagep ya berarti aku isih dulur karo napa jene karo Jember. Juga kepada Habib Fahmi yang sudah pulang, termasuk enten Habib Ali Ridho nggih, urung ketemu. Habib Ridho wa akhihi nggih. Wa akhihi Al-Habsyi ini. Kepada sedaya ingkang hadir, para wali santri, para tanggi, santriwan santriwati yang berbahagia. Monggo sepindah kula panjenengan sedaya tansah muji syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala atas limpahan rahmah nikmat dumateng kita sedaya. Kita syukuri kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Mboten dawa-dawa keranten kala wau dikon donga kan nggih. Nek ana pidato lak gak sida ndonga, gak sida maca selawat. Kaping kalihipun selawat salam ugi kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadirin hadirat rahimakumullah. Pada malam ini dipun dawuhaken kala wau adalah malam yang sangat istimewa karena sudah malam nisfu Sya'ban, kadek ya juga malam Jumat. Malam Jumat itu hari Jumat adalah Sayyidul Ayyam wa Idul Fuqara wa Hijjul Masakin. Jadi Hijjul Fuqara wa Idul Masakin. Jadi hari Jumat adalah hari yang sangat mulia, ndorone dina dan minangka Hijjul Fuqara Idul Fuqara, Hijjul Fuqara wa Idul Masakin. Jadi hajine orang-orang fakir dan minangka dadi riyayane wong-wong miskin, fakir miskin. Malam nisfu Sya'ban kalau dipun aturaken malam untuk memperbanyak doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan mau Yasin pertama tujuannya kangge napa? Muga-muga diparingi umur ingkang panjang, tulil umri fi taatillah wa taati rasulih, untuk anak-anak ditambah wa ridol waliden. Jadi panjang umur untuk selalu taat kepada Allah Subhanahu wa taala, taat kepada Rasulillah, berbakti dumateng tiyang sepah. Untuk santriwan santriwati muga-muga paring umur panjang untuk tambah taat kepada Allah, taat kepada Rasulillah, berbakti kepada tiyang sepah. Nek kula niki pun yatim piatu,
bapak gak ono, ibu gak ono, mak yo gak ono kabeh. Dadi yatim piatu. Lah nek estri kula nek ngusap kula ganjarane gedhe. Yatim piatu. Semanten ugi estri kula ya padha mawon, bapake gak ono, ibuke gak ono. Kula nek ngusap niku ya ganjarane gedhe. Ada gedene. Nomor kalih nyuwun supados napa? Kala wau jenengan maca Yasin yang kedua dipun paringi jembar rezekine halal kathah lan barokah kangge sangune ibadah kangge ziarah Mekah lan Madinah. Amin ya rabbal alamin. Kaping tiganipun maca Yasin tujuane nyuwun diparingi subutul iman, tetap iman, Islam, hidayah taufik ngantos benjang kundur wonten ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Kula panjenengan saanak turun kula panjenengan sedaya amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat rahimakumullah. Kala dipun aturaken intinipun doa niku adalah merupakan manifestasi kita bahwa kita butuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Mbah iku diijabahi secara zahir, mbah iku diijabahi secara batin. Mergo donga niku pasti diijabah. Cuma ngijabahine sesuai dengan keinginan Allah Subhanahu wa taala, tidak sesuai dengan keinginan kita. Mergo nek keinginan manusia diliputi hawa nafsu pasti punya satu ingin yang dua, punya dua ingin tiga, punya satu mobil ingin dua mobil, punya dua ingin tiga, punya yang kecil ingin yang besar, punya yang besar ingin yang lebih besar, punya sing apik kepengin yang luwih apik dan seterusnya. Iku nek karepe menungso. Lah kersane Gusti Allah gak ngono. Apa jare Gusti Allah? Mulane ijabah doa itu mungkin satu apa adanya yang didoakan, apa ada yang diminta diijabah langsung kalih Allah Subhanahu wa taala. Cuma nalikane kula panjenengan sedaya ndonga kok diijabah sesuai dengan apa adanya, hati-hati. Apa iki aku diistidrot karo Gusti Allah, apa memang aku iki memang diparingi apa mustajab karo Allah Subhanahu wa taala. Jenengan ndonga, ya Allah muga-muga sesuk iso tuku sepeda motor anyar. Alhamdulillah langsung ana wong ngekeki dhuwit langsung iso tuku sepeda motor anyar. Itu mungkin saja itu karena doa kita diijabah Allah, mungkin saja karena diistidrot dilulu jajal tak keingine kira-kira gumedhe apa ora, kira-kira nganggep nek dongaku diijabah berarti aku wis tingkatan tinggi di hadapan Allah apa ora. Nah, masalahe sok ben ku dajjal niku wong sing dongane lalu selalu diijabah karo Allah. Dadi ana kali sat gak ono banyune dajjal njaluk ning Gusti Allah langsung kali mubek. Ana kali bek banyune dajjal ndonga supaya kali ku sat langsung sat sanalika. Mulane ketika doa kita diijabah langsung oleh Allah ya kudu hati-hati mikir apa iki diistidrot karo Gusti Allah apa boten. Dadi mungkin karena doa kita akhirnya diijabah apa adanya, atau diijabah tapi urung waktune sekarang, mungkin nanti berikutnya mungkin diparing ana turun kita. Pun boten usah dawa-dawa niku sami kali sing kula khotbahaken tak panjang-panjangno ala padha wae karo khotbah kok pinginane. Pun yang berikutnya niki ada baru mawon tak golekno sing anyar. Jenengan cinta kepada Allah napa boten? Cinta nggih. Bukti cinta kepada Allah itu apa? Cinta itu harus ada buktinya, tidak boleh hanya ucapan belaka. Mergo nek ngomong tok gampang. Tapi ada buktinya. Bukti cinta kepada Allah napa? Yaitu ketika kita diberi, kita bersyukur. Ketika kita tidak diberi oleh Allah, kita sabar. Itulah bukti cinta kita kepada Allah Subhanahu wa taala sekaligus bukti iman kita kepada Allah. Saniki jenengan kepengin dicintai Allah napa mboten? Kepengin nggih? Kepengin dicintai nggih? Biasanya cinta itu kepengin ketemu yang jenengan kepengin ketemu napa dereng? Pun ndang kepengin ketemu napa dereng? Loh, cinta kan berarti kepengen ketemu. Oh, kapan itu mantenane kapan? Winginane al ustad ya'khudul ustadzah, al ustadzah ya'khudul ustad. Iki ana neh sing wis ngenteni setahun lagi. Ini ku hitung iki wis. Iki sing kira-kira sok besar. Waduh iki wis
Aku iki wis imtihan terakhir ning Durratul Thalibin. Somben imtihan maneh aku wis ora dadi ora dadi panitia wis. Sentuk ngeker-ngeker bareng iku. Arek-arek poso, sawal, salo, besar. Ono sing ruwah tahun depan. Iki imtihan bareng karo arek-arek iki saiki iki mbok sok ruwah maneh. Iki apa sedurunge mantenane sedurunge imtihan apa sause imtihan. Nah, ngoten. Ya. Jadi cinta itu pasti kepingin ketemu yang dicintai. Lah saniki bukti Allah cinta kepada kita niku napa? Bukti cinta Allah kepada kita adalah supaya apa? Gusti Allah pasti akan memberikan sesuatu yang bisa menjadikan kita dekat karo Allah Subhanahu wa taala. Bener napa mboten? Cinta itu mesti ingin dekat dengan yang dicintai. Nek Gusti Allah cinta kepada hamba, pasti Allah akan memberi hamba sesuatu yang menjadikan hamba tersebut dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Napa mayyuridillahu bi khairan yusib minhu. Barang siapa yang Allah kehendaki apik, Allah kehendaki baik, dicintai oleh Allah, maka pasti diberi musibah. Iki kepengen jenengan dicintai karo Allah. Ya tak ngerpek sih. Jadi ketika Allah cinta kepada kita, maka kita pasti diberi sesuatu yang bisa menjadikan kita cepat-cepat kembali kepada Allah. Allah napa? Mungkin dikai kesusahan, mungkin dikai musibah, kesulitan supaya gampang kembali kepada Allah. Mulane nek jenengan diparingi wayahe nyewa ban 8 delala ya Allah winginane gak panen. Iki kok ya gak panen maneh ngoten. Akhire ya Allah mles dodo. Oh, berarti Allah cinta kepadaku. Lek ngaget ngoten, oh enak ning ati. Padha wae sing di sawah ya rada susah niki dina padha mawon. Allah winginane seperapat payu 4 juta. Lah nek iki gak panen ndak terus perapat payu piro iki lah. Ya padha mawon. Dadi sing nyewa susahe nemen, sing di sawah arep disewa. Aduh iki kira-kira payu piro lah ngene iki lah ngoten nggih. Lah niku satu. Jadi ketika Allah cinta kepada kita, maka Allah akan memberikan sesuatu sebagai hadiah yang bisa menjadikan kita cepat-cepat kembali kepada Allah. Lanjenengan kepen dicintai niku wow, siap untuk menerima. Mulane paling utama-utamane tiyang rupane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, paling mulyane makhluk rupane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang paling berat napa cobaane dari Allah Subhanahu wa taala. Dadi wong sing paling berat cobaane ora ana maneh. Ora kok wong, makhluk yang paling berat cobaane adalah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane Kanjeng Nabi ndhawuhi kepada kita sebagai umatnya, nek awakmu dicoba ilingo. Cobaku dari Allah Subhanahu wa taala. Elingo aku, elingo teng Kanjeng Nabi. Mergo Kanjeng Nabi iku orang yang paling berat cobaane dari Allah Subhanahu wa taala. Nampun eling ngoten. Iya, enteng tibae ngoten. Niki ngene ku wau jarkoni iso ujar angel nglakoni. Lah wis kadung ning kene ya piye. Darurat niki darurat terpaksa. Mulane kula kadang nek ngomong ngeten iki, matur ngeten iki niki nek darurat. Nek ngaji ning kitab ana kitabe. Dadi aku mau ngandakno isi kitab lho ya. Ngoten kula nek nyanjangi lare-lare ngaji ya iki tak kandakno dawuh Imam Ghazali ngene. Tapi aja delok aku, delok Yai Hamid. Nah kepen nyontoh Yai Hamid aja nyontoh aku, blaen rusak kabeh. Sabare kok apa Yai Hamid. Nah nyontoh aku ya blar, buyar kabeh. Dadi mulane kula seneng lek ngaji. Mergo nek ngaji ora pengkon kula, omongane kitab, penak wis. Lah nek pidato, waduh lah ya iki mulane kula ngerpek riyen iki jare ana ngene. Dadi mboten omongan kula niki nggih, nyuwun sewu mboten omongan kula niki omongan kerpekan kula niki nggih. Dadi nek ngaji omongane kitab. Dadi aku mau nyampe tok, enak kan nggih. Nek muni omongan kula mulane kula sanjang. Masuk kula nulis kula tetep tak dudono iki maksudnya dari mana hadis napa. Aja nganti muni dawuh ustad. Sangka aku aja nganti muni blaen aku ditutut karo Gusti Allah. Dadi nek muni
iki pamane senajan kula biasa ngirim teng WA niku terusan. Ini saiki rada kendhu. Biasane terusan kok subuh atau napa. Sampeyan nek nulis aja sampe muni iki dawuhku lho ya blai aku dituntut karo Gusti wani ngomong kaya ngono. Kandhane iki hadise Kanjeng Nabi, iki dawuhe sapa? Aja dawuhku blai aku. Tutuki karo Gusti Allah blai kok. Jare malaikat, walah ngrepek mbok aku. Nggih. Ngoten. Satu. Jadi diparingi cobaan karo Allah Subhanahu wa taala. Nomor 2. Ciri-ciri kita dicintai oleh Allah adalah diingat oleh Allah, dicintai, dieling-eling karo Allah, dicintai Allah. Nomor 2, moro-moro, bengi-bengi pada satu malam, pada malam hari terbangun untuk melaksanakan sholat, untuk bermunajat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Oh ngono, moro-moro bengi-bengi ku iso moro-moro lho, iso tangi. Setelah tangi kok gregah untuk wudu terus sholat maca Al-Qur'an. Sholat kedawan kan yo sawangane, wong awak-awakane kok sholat dawa-dawa nggih. Sholat maca Yasin wal Qur'anil Hakim ngoten yo kok kedawan. Tapi anak pondok diusahakan nggih. Kula bolak-balik ngandani teng estri. Sampeyan ku nek iso krana ning pondok iku kan gak ono kegiatan apa-apa, ya ora awan ya ora mergawe, ya ora diganggu bengi, ya ora diganggu karo anak-anak. Beda nek wis kerja, lanang wis kerja, payah. Mbok kon maca surat apa? Walah. Rakaat pertama membaca surat Yasin. Adia, ayo ngantuk-ngantuk. Apa meneh dhewe anak cilik, wedok, lagi Yasin, nangis anake. Nek ning pondok urung duwe tanggungan macam-macam. Sampean usahakan untuk pernah walaupun 1-2 kali pernah melaksanakan rakaat pertama Yasin wal Qur'anil Hakim rakaat pertama. Koyo sahabat ngono lho doa. Rakaat kedua wis tabarok ngono kan ya keren doane. Niru bahasane Gus Bahak, tangga kula niku Gus Bahak. Kula Kecamatan Sedan, Gus Bahak Kecamatan Kragan. Dadi satu pinter kula sithik tapi pinter kono kathah. Dadi nek cara bahasane 1 lawan 12 ngoten niku. Ora kok 11 12 1 lawan 12. Gus Bahak iku cara kurune sami kalih Gus Solah. Kakak kula persis, cuma kula mboten teng sarang dawa, kula teng Sedane. Teng Sedan dados Gus Solah kelas persiapan sebelum sanawi, kula kelas 6. Kalau kelas 6 terus kemudian piyambake persiapan ketika iku apa jenenge melu tumut muhafadzah pidak lomba Imriti. Jadi Imriti dilombakan sing ikut lomba apal kabeh, mboten nenten gak apal. Jadi lomba Imriti. Jadi lomba niku mboten kok gak apal ya melu lomba mboten. Niku lak aneh-aneh ngoten niku. Lomba Imriti, ana sing Imriti untuk 50 jere lomba. Walah. Lomba iku berarti dekne apal, api-apian apale. Apalane iku set ngono mboten ngoten. Iku jenenge lomba. Kadang dijelong alfiyah ngoten ya. Melu lomba alfiyah berarti dia apal 1000 alfiyah. Alfiyah 1000 punjul 2 punjul 4 niku apal kabeh. Cuma kadang dijelong. Babul munada. Wah, terus babul apa? Kadang diwalik kok ngarep maneh. Ngoten iku jenenge lomba. Mboten kok lomba alfiyah. Untuk pira? 100 leren ora lomba iku. Iku dolanan alfiyah. Niku nek cara mriko kula. Berarti ketika itu dia ikut lomba Imriti. Tapi janjane tingkat sausis ibtidak iku persiapan niku mpun alfiyah. Dadi teng kene sekolah sing gawe apa? Sing sekolahane Yai Jawari, Yai Zawawi, Abai Yai Jawari. Dadi antar sekolahan dadi kelas 6 Imriti. Wajib apal, nek gak apal gak munggah. Syarat naik kelas harus hafal. Gak apal gak munggah. Walaupun pinter, nilainya bagus, gak apal gak munggah. Nah iki nek tak terapno ning kene gak munggah kabeh kira-kira. Ya mboten nah wonten sing hafal, gak munggah kabeh blang. Mulane teng mriki kula pokoke pokoke sing pinter, sing penting iso maca kitab bagus beres. Terus ya piyambake sekolah kelas, jadi kula kelas 6, piyambake kelas persiapan. Kelas persiapan ku alfiyah 350. Tapi piyambake tumut napa lomba Imriti. Menang juara 1. Juara menang langsung pindah ke sarang. Ning sarang
kelas 1 sanawi langsung. Kelas 1 sanawi kula teng Sedan, kelas 6 munggah kelas persiapan. Piyambake kelas 1 kula kelas persiapan, kelas 1 teng Sarang kula ning Sedan kelas persiapan. Piyambake kelas 2 di Sarang kula ning Sedan kelas 1 dan seterusnya. Piyambake kelas 3 aliyah ning Sarang kula kelas 3 kelas 2 sanawi di kelas 2 aliyah di Sedan. Piyambake selesai dari aliyah kula kelas 3 aliyah. Piyambake ning gone Mekah kula baru mara Sarang dilu wis ora nututi. Dilu tapi dilu. Mulane Mbah Maimun ada awakmu kene ngene iki. Kula teng dangune teng Sedan, teng kene misanan kula piyambak Ki Haji Haizul Ma'ali. Mulane tidak bisa dilupakan. Ki Haji Ma'ali dadi ning Sarang niku dilu sekedap dan Mbah Maimun niku memang idola dari orang Sedan. Dadi nek wuludan rejepan mesti ngundangi Mbah Maimun. Ora iso ora. Kowe nek gak Mbah Maimun ora matem. Ora marem niku teng Sedan. Dadi muludan rejepan sampai Mbah Maimun kadang dawuhan, gak bosen niku. Mboten Mbah. Mboten Mbah, gak bosen. Pidatone 2 jam. Mantuk-mantuk ngoten. Nah, niki yang ditunggu-tunggu sudah datang iki. Pun dados moro-moro sering bangun tengah malam. Niku berarti kita dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Ngoten. Dan jenengan ya tengah malam ya bangun apa mboten? Bangun tengah malam, terus wudu, sholat, bar sholat ya lah apa kono lah. Monggo maju. Wakil Rois MWCNU. Monggo mriko. Niki teng NU Jombang niki wakil Rois MWC. Gus Fawaid niku wakil tasih wakil Rois MWC. Wakil Rois. Tapi nek teng napa? Teng perpolitikan pun dadi wong Surabaya. Oh nggih, dados yang kedua napa? Cirine dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala adalah moro-moro sering pada malam hari sebelum subuh bangun untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Jenengan pun apa dereng? Nek dereng muga-muga mulai nanti malam. Nggih, muga-muga mulai nanti malam jenengan dibangunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Moro-moro kepen wudu, salat, terus ya bar salat ya maca Quran apa lah napa atau turun ora apa-apa, mboten napa-napa. Nggih. Terus esuke nek saged melaksanakan puasa. Nggih. Poso nisfu Syaban kaya khobah ngoten niku lho. Nggih. Ngoten. Mulane nek lare Astri benjing tidak pulang, tidak boleh pulang sian nggih. Nggih. Dawe niku Ibu Nyai. Dadi sesuk gak oleh balik. Balike mergo ben poso teng mriki, terus balike benjinge malih. Dadi Jumat nisfu Syaban supaya poso. Masalah nek nisfu Syaban mulai jelase angel ngon poso. Alasane musafir. Alasane musafir. Nek niki wau lek Gus Afin niku wau kan dereng dawuhan tentang masalah preine kapan ya, mumpung kula eling niku didhawuhi bahwa untuk putra Duratu Thalibin putra preinya mulai besok. Besok libur, masuknya niku pada tanggal 1 Ramadan. 1 Ramadan masuk wajib masuk. Wajib masuk nggih. SMP padha mawon, SMF nggih. SMF kula nek maca SMF mergo SM kenapa kok P? SES, MEM, FEF. Lepas bener SMF. Sing bener kan untuk menawa. Mau SM kenapa kok P? Mesti nek SMF. Jadi sekolah SMF. Jadi ngoten nggih. Jadi mulai benjing libur terus tanggal 1 Ramadan masuk pondoke sak SMFP nggih. Sak SMFP masuk juga. Nek gak masuk, mbok niki gak ngerti niku ukurane napa, apa ditakzir, digundul apa dikon nggawa semen sak-sak ranten SMP niki SMF niki badhe ngecor nggih. Bareng-barengan iki. Dadi SMF ya aja ngecor sebisa mungkin sebelum puasa. Lah putri
napa jenenge musala, nggih aja ngecor sebisa mungkin sebelum puasa padha mawon. Nggon dhisik-dhisik. Sebisa mungkin sebelum puasa. Jadi mungkin sampean nek pamane gak ndang teko kon bayar semen sak atau sak truk pisan. Ben akeh. Terus yang ketiga, moro-moro malih, moro-moro neh. Cara pamane nggawa HP. Moro-moro di WA itu moro-moro muncul orang yang mengirim tentang keilmuan, ngelingno untuk dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Moro-moro ngaten muncul postingan agama di berandamu. Nah, iki tak waca niki. Ora tulisan gak iki gak kula nggih. Moro-moro hati sering muncul postingan agama di berandamu. Moro-moro ono postingan agama. Gak kenal gak sapa moro-moro kok ono. Cuma nek putri hati-hati. Nek wedok kok moro-moro ono beranda yang ada postingan agama, hati-hati. Hati-hati, ihtiyat. Iya apa mungkin ingin mendekatkan diri kepada ente apa bagaimana kan ngoten. Masalah nek istri ngoten nggih. Aja usik, wah aku dipilih karo Allah, dicintai Allah iki. Wah, nek istri urung-urung sik, aja gampang di like apa di apa meneng tok ae wis. Kok nek kira-kira keterusan agama terus gak tau munculno wonge, ya bisa di like, tapi awake hati-hati nggih tiyang istri hati-hati. Hati-hati. Nek jaler ngoten niku wau. Dadi moro-moro kancane ngirim postingan agama di berandamu. Tak waca niki mboten omongan kula nggih. Mbok nang jenengan gawe, Pak Saiful biasane senengane iki kata ustaz. Aja muni aku iki keliru kok sampean. Beranda. Ngoten. Nek upamane mboten ada HP sing ngaten-ngaten iki, ya berarti nggih moro-moro kancane ngelingno. Ana sing seneng ngelingno ngoten. Jenengan biasane dielingno ngoten apa dielingno tentang iki ana iki enak iki, oleh dhuwit ngene-ngene. Pun, yang keempat, hatimu niki seketika bergetar jika mendengar azan. Ngoten niki tulisan mriki. Hatimu seketika bergetar ketika mendengar azan. Ketika ada sebutan asma Allah. Bener iki memang. Idza dzukirallah wajilat qulubun. Ketika disebut nama Allah, hati kok iso berdebar. Itu berarti dicintai oleh Allah. Berarti getarane Allah kepadamu nyampe. Lah niki nek jenengan krungu azan iki ya bergetar napa mboten? Mboten maksudnya gelem jawab napa mboten? Ya jawab berarti bergetar nggih. Ana sangkutane ngoten lho nggih. Jawab napa mboten kira-kira? Apa TV-ne dibanterno? Mulane masalah toa niku ya sakap-karepe kono. Kok banterno kaya apa nek wonge rada ora pati krungu ya ora teko. Ya kadang walah. Pemane nyuwun sewu, azan maghrib kathik suwi. Oleh azan iku lengkoke masyaallah. Asyhadu an la ilaha illallah hayya 'alas shalah. Tuh apa? Lah kene ajeng buka. Aduh ngenteni jawab azan ora ndang gage-gage tutup. Iki ape buka, azane dawane ra karuan. Alah ruwet iki dadi semangan ae. Akhire gak jawab azan sing salah sapa? Sing salah sapa nek ngoten niku? Azan salah. Oh, sampean Islam liberal iku azan kok salahno. Azan disalahno liberal sampean wong towa dicilikno wae liberal aja. Pemene sing azan sing salah ya liberal sampean. Titok liberal. Orang Islam anti Islam ya bahaya niku. Ya mulane kudu pangerten piyambak-piyambak nggih. Dadi nek kira-kira jam pira ngono ya wayahe wong turu ya aja dibanterno. Ngoten nggih. Wayahe wong banterno. Ya kadang betul memang niate ngelingno, tapi kadang di dalam diri kita ada aku wis tangi. Aku lu wis tangi. Nah, ngoten niku enten nggih. Mungkin, tapi niku suudzone. Dadi ngetono lho aku iki lho. Suudzone tapi nek suudzone oh dielingno, tapi nek kebanteren nggih repot nggih. Dadi niku yang kepiro niki wau. Oh wis hadir. Hatimu ya seketika bergetar ketika mendengar azan, mendengar asma Allah Subhanahu wa taala. Ketika mendengar asma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hati bergetar, berbunga-bunga. Itu berarti tanda cinta. Nggih. Mulane kadang ijab kabul ngene. Qabiltu difasihkan. Qabiltu.
Wangel ra karuan. Mergo apa bergetar-getar ketika disebut maktubataka. Oh, ini binta. Oh, allazi qad wakalin fi bimahri khabil tuh. Ya mergo hatine bergetar, maklum bergetar. Ngoten nggih. Bergetar. Meneh kula riyen ditakoni malaikat iso abah piyambak ditakoni langsung didep ngene. Waduh. Langsung. Terus yang ketiga, wis kelima nggih. Dijauhi dari orang-orang yang menjauhkanmu dari Allah. Jadi wong-wong sing dadekno adoh kepada Allah iku wong-wong ku moro-moro gak seneng, gak cocok. Sing cocok wong-wong sing dekat kepada Allah. Niku cirinya, 5 ciri ya. Niki. Nek panjenengan tak kirimi ya. Niki, jadi satu, Allah beri kamu kesedihan, kesulitan dan masalah agar kamu kembali mendekat kepada Allah, kepadanya. Yang kedua, tiba-tiba sering kebangun tengah malam. Yang ketiga, sering muncul postingan agama di berandamu. Yang keempat, hatimu seketika bergetar jika mendengar azan. Yang keempat, dijauhi dari orang-orang menjauhkanmu dari Allah. Itu tanda-tanda Allah lagi kangen sama kamu. Wah, bahasanya benar, bahasanya. Tahu enggak? Di saat Allah rindu hambanya, Allah akan bilang sama malaikat, pergilah kepada hambaku, lalu timpakan ujian kepadanya, karena aku ingin mendengar rintiannya. HR Tobroni, hadis riwayat Imam Tobroni. Ini mau tak ketik nih, tak posting. Niku, mugi-mugi mawon kita sedaya dipun paringi ada rasa getar kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga lempun ada rasa getar berarti ada rasa cinta. Lah ada rasa cinta ketika pada waktunya dicabut nyawa kita oleh Allah Subhanahu wa taala, maka kita ketemu kepada yang kita cinta. Alangkah nikmatnya orang yang ketika wafat, ketika mati, dia merasakan cinta yang menggelora kepada yang dicintai, rupanya Allah Subhanahu wa taala. Mulane para wali ku lek kapundhut senenge gak karu-karuan. Lah awak-awakan aja sik anak iso cilik-cilik kok. Niku mugi-mugi mawon babalan doa kita dijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Betul-betul Allah rindu kepada kita, kita rindu kepada Allah, Allah cinta kepada kita, kita cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat rahimakumullah. Yang paling akhir mau nyuwun doa dumateng panjenengan sedaya. Mugi-mugi Pondok Pesantren Duratul Thalibin putra-putri tansah diberi barokah oleh Allah Subhanahu wa taala, santriwan santriwati dipun paringi dadi wong sing seneng kepada ilmu. Mergo nek wis seneng ilmu berarti seneng kemuliaan. Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Allah akan mengangkat orang-orang yang beriman 1 derajat dan orang-orang yang berilmu darajatin, diangkat banyak derajat oleh Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga seneng ilmu, seneng ngaji, gak seneng prei. Amin ya robbal. Tapi yang ngono nek gak seneng prei kiai ini sing susah. Nek seneng prei ya alhamdulillah kiai ini iso siakah jadi kesolah dalu. Iso siakah, iso rekreasi. Mergo apa? Muridnya seneng prei yo. Dadi nek preino seneng, seneng. Nek muridnya gak seneng prei ya iki sing susah. Aduh, undangan. Akhirnya mudak-mudak waktu. Jam 4 kudu ndang tok omah. Nah tok omah muridnya wis ngenteni ngaji. Akhirnya pelayan kesel karo PDW. Nggih, mugi-mugi sedaya dadi orang yang muhibbil ilm, orang-orang yang cinta kepada ilmu, ilmune Allah Subhanahu wa taala. Sehingga lek pun ngoten bisa ngangkat derajatnya sendiri dan derajat kedua orang tua. Amin ya rabbal alamin. Akhiran wal afu minkum. Doa lah niku wae. Iki doa bisa. Doa nggih pun borongan wis. Nyuwun sewu Gus Fawaid niki sak borongane pisan jarine. Oh Gus Fawaid nggih pun cocok. Gak situ borongan bagi-bagi. Akhiran wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.